ngarit pangetek kaya mbuh alah sai petok lah mbuh jan api kok bengah ya anu blas gomblong kaya sapi nanti pakan bengah ayo orang untal wae jabang bayi iki sapi kok iso ndomdong nang pakane iki jane isuk iki dipakan apa ora lho wong wedok. Ya kerjane makan sapi kok yo pakan wayo dus tenan. Ngajar. Ya sarapan karo oyek. Enak banget iki. Karo sambel. Lah kok penak men sarapan. Sapi rong diopeni golek ngaret kok. Sarapane iki engko keri. Openi sapi sik lho. Lah wetengku liar lho. Liar engko sarapan iki gampang sing penting openi sapi. Ya sarapan sik kok kan sapine ya tak openi to. Sapine ting bengah ae lho. Apa ora budek ngokne sapi ting bengah. Wis sarapan engko. Sarapan Openi sapi sik. Enggak oleh lho. Bintang ono. Ya ya. Tuh kene lho. Ora rono-rono suwen untuk kene. Alah. Wong kok sarapan ngono ora oleh lho. Mbok yo engko dhisik malah mentengke sapine daripada wonge. Wong kok nemen-nemen lho dadi wong. Mentolo wong iki lho lek apa sarapan dhisik. Giliran aku sing sarapan dhisik mau orang genah-genah. Lah, wong kok ora melas nih lho. Wong lanang kok lek apa-apa wong wedok gawe salah. Giliran wong lanang selalu Salah. Sapi kok jadi gamblong dhisik. Lah piye biasane yo ngene. Isuk wis isuk ki suket lho aja gamblong. Biasane kan gamblong dhisik. Isuk ki donge kon suket dhisik, gamblonge keri. Kok malah utak gamblong ke sarapan kowe ya. Lah piye to wong biasane yo gamblong bar kuwi suket tok. Sarapan iki. Nyoh mangan. Yo ngene iki eman-eman gamblonge di gua. Ya nyoh kowe nyoh sarapan. Kah Kok mendah yo. Dewe. Dipakan suket saya aja gamblonge sore. Yo. Wong kok gamblong wis larang-larang. Kowe golek utangan. Gobak yo koyo ngene. Jengkel nih tenan. Kon mangan wong dhewe. Mangan gamblong iki. Aku iki topi. Boh.